Oh iya rek, mau ono sing takok. Iki buka nandi mbak? Buka jam piro? Buka ning omah ya rek yo, ning Gayaman. Sing gak ngerti ya iso WA, iso inbox. Nomere pancet, ya wis inbox ae lah nek sing gak duwe nomor WA aku. Terus ono sing takok barang. Apa gak rugi mbak? Didol 3.000, 2.000. Gak ono barang rugi rek, sing penting dibayar. Masih sithik. Yo hitung-hitung kan ambek amal. Nah iki wis terakhir aku ngedoli wis bengi. Sesuk buka maneh. Mari kita tutup iki. Iki mau ya alhamdulillah si ono sing tuku. Aku goreng-goreng. Ini aja takok. Macan cilik, minyak titik aja takok. Soalnya gorengnya mek sithik. Nek goreng akeh yo wajan gede. Berhubung si pemula ya wajan cilik cilik dhisik engko marono nek wis akeh pembeline ganti wajan sing gedhe iki aku ngeterno sing ide-ide tak terno rek nek sing aduk gak sakmene iki rego 7.000 wis gak adik masak gak odok nang pawon wis pesen ae nang aku langsung dimaem.